dongane padha, kekuatane beda. Niki lho, namanya barokah itu di situ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, di antara kunci supaya barokah kudu pinter syukur, Bapak Ibu. Niki undang-undangnya Gusti Allah niki jelas. La in syakartum la azidannakum. Kepanasan ngene wae ora kuat. Kae wong lemu kae, ngalih golek nggon adem kae. Pokoke sing kepanasan ki insyaallah mlebune swarga dhisik. Kowe nang ngisor tenda kae ora usah amin kowe. Keri kae. Wis lungguh kursi ngisor tenda, ke lihat penderitaan mereka. Lihat itu. Ndur panggung iki keri. Wih, sing paling dhisik dhewe iki, lihat itu penderitaan mereka. Sampai keringete gobyos. Kuwi nganti tembus pedaleman lho kuwi. Aku melu ngrasake deritamu, Bu. Asli tembus pedaleman kuwi. Wis ganti sarung. Masya Allah. Pun ngeten rungokke niki. Niki undang-undangnya Gusti Allah kula ringkes mawon. Soalnya kula mesake sing kepanasan niku. Rapopo sampeyan adem. Undang-undangnya nika la in syakartum la azidannakum. Nikmat apa wae, sepira wae yen disyukuri mesti kalian Gusti Allah bakal ditambahi, terus ditambah. Tambah nikmat, tambah ayem, tambah tentrem, tambah sae. Namine dados barokah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat apa wae, sepira wae yen dikufuri, awas. Nikmat yang sudah didapat itu akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin menyakitkan, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Bapak Ibu seluruh jamaah yang saya hormati, kita dikasih nikmat sama Allah. Kula panjenengan diparingi kenikmatan dening Gusti Allah. Niku sejatine kula panjenengan ya diparingi ujian, diparingi nikmat niku padha karo nggarap ujian. Lulus napa mboten? Yen lulus dadi barokah, yen ora lulus dadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ringkese ngaten, kita diberi nikmat. Pak Bupati nggih. Pak Bupati monggo minggah, Pak Bupati. Monggo. Wah, wong sak lapangan dijak salaman kabeh minggo. Pak Bupati monggo katuran minggah panggung. Oh nggih pun lenggah teng mriku pun. Wes ben eling-eling biyen nalika dadi RT kae. Subhanallah. Nggih, pun kersane rumiyin kersane sak antawis lenggah mangke kita suwun kanthi sanget Pak Bupati paring arahan saha sambutan saha pengarahan datang sedaya jamaah. Samakin kersane berbaur dengan rakyat biar benar-benar bisa merasakan deritanya rakyat. Tepuk tangan untuk Bupati kita. Jan niat pengen panasen kok ndekne. Mboten napa-napa kersane rontok ireng sithik. Kita lajengaken nggih sak antawis. Kula lajengaken sak antawis mangke kita suwun kanthi sanget Pak Bupati paring sambutan saha pengarahan. Niki kula terus keriyen mung kula nggih nembe 10 menit kok. Salahe bupatine telat. Kathah agenda kegiatan beliau. Niki mawon wis
menyempatkan waktu menyapa masyarakatnya. Ini Masya Allah luar biasa. Pun kula terusaken riyen. Dadi kula panjenengan diparingi nikmat karo Gusti Allah. Nikmat napa mawon, nikmat sepinten mawon niku jatosipun kula panjenengan nggih diparingi ujian. Syukur apa kufur? Diparingi nikmat kok syukur, dadine barokah. Diparingi nikmat kok kufur, dadine musibah. Aku dirungokke to sayang. Panjenengan diparingi nikmat dening Gusti Allah niku Bu, kemungkinane kalih ke depan setelah panjenengan mendapatkan nikmat itu bisa jadi makin membahagiakan, menambah kebaikan, namanya barokah. Tapi bisa jadi nikmat itu berubah jadi siksa yang menyakitkan, namanya musibah. Tergantung panjenengan syukur apa kufur. Yen syukur dadine barokah, yen kufur nikmat kuwi berubah dadi musibah. Nuwun sewu derek wana lela sedulur-sedulur kula, uripe panjenengan selama ini kathah pundi le syukur karo le kufur? Dijawab sing banter, kathah pundi leh nrimo karo leh ngersula? Kathah pundi lek tobat karo nek sambat? Kathah pundi bapak nek nglampahi amal soleh karo amal salah? Ibu-ibu kathah pundi nek ngamal karo nek ngomel? Kathah pundi nek sembahyang karo mbelayang? Kathah pundi nek poso karo dosa? Kathah pundi nek wiridan karo rasan-rasan? Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak barokah. Jangan nyalahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak bahagia. Jelas itu salah kita sendiri yang kurang pandai bersyukur. Undang-undangnya Allah jelas, siapapun asal pandai bersyukur pasti hidupnya barokah. Siapapun kalau banyak kufur pasti yang didapat musibah. Pengen musibah napa barokah? Kuncine kudu pinter syukur. Ibu bapak, barokah itu yang bikin hidup bahagia. Dan kita semua tentu pengen bahagia. Siapa sih yang pengen menderita? Siapa sih yang pengen sengsara? Nggak ada. Semua kita pengen bahagia. Dan kebetulan bahagia itu wajib. Wajib. Susah itu dosa. Saya ulang. Bahagia itu wajib, susah itu dosa. Niki ana sing bingung, lah aku nek uripku bendina susah ngene iki berarti bendina rak dosa. Iya. Wong urip nang donya iki mboten angsal susah. La takhaf wa la tahzan. Urip ora entuk susah. Ngapa susah kok dosa? Wong susah kuwi mergo sing dilakoni salah. Wong susah kuwi mergo sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni bener apik, ora bakal wong kok susah, mesti bahagia. Tak baleni. Sing marake wong susah niku mergo sing dilakoni salah, mergo sing dilakoni elek. Asal sing dilakoni bener apik, mesti bahagia. Nyapa wong kok wedi mergo sing dilakoni salah? Selama yang dilakukan bener, nggak ada kata takut. Betul? Ya Allah, gak semangat kok. Wong kok nganti wedi iki mergo sing dilakoni salah. Selama sing dilakoni bener, mboten enten wedi. Wis sampean nangen-nangen to ya omongan kula. Ngopo wong niku kok susah? Sebab sing dilakoni salah, sing dilakoni elek. Janji sing dilakoni apik bener ora bakal susah. Mesti ayem, tentrem, bahagia. Cobi Bapak Ibu ngapunten, jenengan kepanggih lare yatim, terus jenengan paringi duit, ngoten niku nglakoni elek napa apik? Atine jenengan susah napa ayem ngoten niku? Mergo sing jenengan lakoni apik. Ibu-ibu nuwun sewu, sekali waktu jenengan yen dalu kok salat, sepurane tak kei sekali waktu, soalnya potonganmu ra iso rutin.
Ya padha karo sing ngoceh iki padha wae. Mulane sekali waktu panjenengan yen tangi dalu terus salat qiyamul lail nika perasaane jenengan susah napa tentrem? Mesti ayem, tentrem, bahagia mergo sing dilakoni apik. Ngono lho. Tapi wong nyolong delok kae mesti tingak-tingu, cemas, khawatir, susah mergo sing dilakoni elek. Understand? Ngrasani niku apik apa elek? Ora mungkin tenang wong rasan-rasan kuwi. Mula ora ana critane wong rasan-rasan nganggo speaker, nganggo sound system, mesti klesik-klesik. Kuwatir konangan. Sampeyan mosok ora ngerti apa piye. Enten mboten sing kulinane ngoten niku. Enten aku ngerti saiki wonge kipas-kipas. Halo? Sehingga bisa ditarik kesimpulan gini. Saman yang pengen ngerti sing saman lakoni ki apik apa elek, gampang. Istafti qalbak. Tanyakan pada hatimu. Ki nglakoni apa wae kok atine ayem, tentrem, tenang, bahagia, mesti kuwi sing dilakoni apik. Nglakoni apa wae kok atine gelisah, cemas, susah, mesti sing dilakoni elek. Ibu-ibu dijawab sing banter. Jenengan misalnya nitih sepeda motor, dibonceng bojone dhewe karo dibonceng bojone wong liya, rasane padha napa beda? Nah, berarti kulino kuwi. Nah, iso bedake kok. Kowe yang dibonceng bojone dhewe tenang napa tenang? Ayem napa ayem? Mbok ketemu sapa wae tenang, ketemu koncone, ketemu tanggane, ketemu sedulure, tenang. Arep nyanti, Mbak, kok boncengan? Nyang pasar arep belanja, malah pamer ngerakut bangkean. Mepet-mepet nek perlu cekelan tutupe tangki. Kowe coba nek sing bonceng bojone wong. Maksudnya dudu ojek lho ya. Ana mbok bantah kae. Mbok kok kadoan kae ana tanggane kae. Mati aku ana tanggoku kae modiar tenan, raine ditutupi sret terus ndep pipis. Ana sing tau ngono ku aku ngerti, wonge pokoke rada lemu wonge. Halo? Ya pas kok wis tak ukur kok ora pas. Ngapunten, Bu. Jenengan ki mbok panas-panas kaya ngeten niki ki mergo nglakoni apik. Jenengan sholawatan, zikir, ndonga, ngaji, atine tenang napa tenang? Seneng napa seneng? Mergo sing dilakoni apik. Mulane bahagia ku wajib. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ora usah nganggo dirasani suarane apik. Yen ora apik ya ora laris lambemu kowe. Ayo bahagia. Kuwi setiap azan diulang 2 kali. Hayya 'alal falah. Ora men Beb Ahmad tok sing suarane kepenak. Aku cuma arep tak teruske kuwatir nyai ngindekne. Padha-padha ngono ya menang kono. Nek selawatan tapi nek ceramah ya jelas menang aku, nyatane laris aku wek. Ngono. Nek selawatan ya menang kono, ana bagiane dhewe-dhewe kok ya. Wis. Hayya 'alal falah iku artine ayo bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Bapak Ibu, ten nggen kula Bojonegoro Jawa Timur. Sampai sakniki azan niku nggih tesih ndamel hayya 'alal falah. Ten mriki pripun kabare? Oh, tesih ya tesih. Mbok menawa apa-apa larang terus azane dirubah. Lah ngene saiki kula panjenengan yen pengen bahagia kudu ikhtiar, kudu usaha. Aja meneng wae, jangan berdiam diri berpangku tangan.
Kenapa kita harus berusaha? Apa Allah nggak bisa bikin orang bahagia tanpa usaha? Ya bisa, Allah Maha Kuasa kok. Bisa saja Allah bikin orang bahagia tanpa harus usaha, tapi kita tetap diwajibkan usaha. Untuk apa? Agar kebahagiaan yang kita dapat semakin sempurna. Usaha itu menyempurnakan kebahagiaan. Bapak Ibu seluruh jamaah yang saya hormati rahimakumullah, manusia ini punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya sendiri. Jauh lebih nikmat hasil karyanya sendiri daripada hasil karya orang lain. Ibu-ibu jenengan dahar masakan hasil racian dan olahan jenengan sendiri itu jauh lebih nikmat daripada hasil karya orang lain. Wes ngene wae, Bapak Ibu jenengan remen pundi? Ngerumat anak hasile dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya. Seneng pundi? Iya seneng ngrumat hasile dhewe wis ta rada penceng ireng ya bene, pokoke hasile dhewe ku nikmat. Paham ora ngene iki? Hoi. Ngene lho Bu. Piye ya? Kula sampean iki umpama kok wis meneng ora usah ngopo-ngopo langsung nampa hasil. Kuwi kurang nikmat. Ora usah ngopo-ngopo, meneng wae. Moro-moro kok nampa hasil. Ngono ku kurang nikmat. Wong cerdas itu suka dengan proses. Lah nek wong bodoh garis miring oon itu lebih menyukai hasil. Tapi kalau orang cerdas dia akan menikmati proses. Jadi proses itu dinikmati, betul-betul nikmat bagi orang cerdas. Nek wong bodoh gak seneng proses, senenge hasil meruwi dadi niku tandane wong bodoh. To be excellent. Ten mriki paling mboten paham nggih. Jadi ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Semakin lama harus semakin bermakna, semakin tua harus semakin mulia, semakin banyak kebaikannya, semakin banyak amal solihnya, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak pahalanya, semakin tinggi derajatnya, semakin mahal nilainya. Itu hidup yang berkah. Jangan sampai hidup ini semakin lama derajatnya semakin rendah, semakin lama nilainya semakin murah. Itu hidup yang gagal. Pokok saya suwe kedah saya sae, tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah amal soleh, tambah kathah ganjarane. Saya tuwa saya mulya. Aja nganti gaplek peringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Ning kedah gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kedah tambah sae. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik. Gaplek dipangan wedhus mendem. Memang hidup yang paling membahagiakan itu hidup yang barokah. Desa yang paling baik ya desa yang barokah. Keluarga yang paling bahagia itu ya keluarga yang barokah. Rumah yang paling bagus ya rumah yang barokah. Pekerjaan yang paling terhormat itu ya pekerjaan yang barokah. Jabatan yang paling bergengsi jabatan yang barokah. Rezeki yang paling nikmat menenteramkan itu rezeki yang barokah. Duit yang paling baik, paling membahagiakan itu ya duit yang barokah. Bapak Ibu dan seluruh jamaah, duit barokah itu ndak harus banyak nominalnya, ndak harus banyak jumlahnya. Tapi duit jadi barokah itu kalau banyak maslahahnya,
banyak manfaatnya, banyak kebaikannya. Tandanya barokah yuk ndadekke ati ayem, uripe tentrem. Ayo nyaut, atine ayem, uripe tentrem. Niku tandane barokah. Atine ayem, uripe tentrem, senajan duwite akeh. Lho napa keliru omongan kula? Atine ayem, uripe tentrem, senajan duwite akeh. Niku barokah. Duit kathah yen ati mboten ayem, urip mboten tentrem, nggih mboten barokah. Gadah duit kathah banget 100 juta. Kathah napa kathah? Oh nek ukuranmu ya wis akeh. Jarang-jarang nyekel duit semono. Lho malah mboten nate. Nggak ada duit kathah banget 100 juta ning atine ora ayem, uripe ora tentrem, mboten barokah niku. Duite 100 juta, ati ora ayem, urip ora tentrem, gara-gara anake sing lanang ku nakal banget, kena narkoba. Anake sing wadon ya nakal nganti kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Kayak bapake hobine ten night club niku ajep karo almendemu. Ibune perempuan yang mereknya C, ceriwis, cerewet, centil, ceninilan, celelean, celalaan, celandaan, ceguan, cemburuan, celutak, cerongohan. Rasa-rasanya duit 100 juta nggak ada artinya, betul? Mergo atine ora ayem, uripe ora tentrem. Cobi bapak ibu jenengan pilih pundi? Nggak ada duit kuatah 100 juta ning uripe ora tentrem, karo nggak ada duit namung 100 miliar ning uripe tentrem. Pilih pundi? Alhamdulillah berarti saya normal kabeh iki. Lah barokah niku ukurane mboten jaba ning ukurane jero. Mula kula sering matur apike desa niku Pak Lurah mboten diukur saking pembangunane fisik, infrastruktur yang serba bagus, sarana dan prasarana lengkap, fasilitas lengkap, terus perumahan wargane mewah-mewah, masyarakatnya kaya-kaya semua. Ndak, bukan itu. Desa dianggap apik barokah niku ukurane nggih tiang-tiang sing manggen ten desa mriku, penghuni desa itu. Jadi ukurane saking jerone masyarakate. Ngapunten, mbok najan pembangunane iki ora karo-karoan apike kae, megah, mewah, indah, fasilitas sarana infrastruktur serba mewah, ning isine masyarakat sing do congkrah, ge akeh penjahate, masyarakate akeh copete, akeh malinge. Desa elek niku. Najan pembangunane biasa-biasa, sederhana, ning masyarakate guyub, rukun, gotong royong, kerjasama, bisa hidup berdampingan dalam keberagaman. Kaya desa kene iki, ya iki sing diarani desa sing apik iki, kaya desa kene iki. Lho, napa niki Pak Lurah desane? Desa Wonolelo. Wonolelo. Masya Allah, ada keberagaman agama, ada keberagaman tradisi budaya misalnya, tapi bisa saling menghormati, saling menghargai, guyub rukun berdampingan. Ini Wonolelo ki keren ini. Mudah-mudahan ini menjadi percontohan untuk desa-desa yang lain di seluruh Indonesia. Ngono. Nih, padha karo omah. Omah disebut apik barokah niku ukurane mboten kok biaya pembangunannya habis miliaran. Bahan bangunannya serba kristal,
semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti impor ya teko luar negeri. Mosok impor kok kali angkrek. Ora apal piye Magelang omahku kok. Terus modele Eropa gaya Spanyol. Terus bahan apa le ngarani seluruh ruangan sudah ber-AC, perabot-perabotnya serba eksklusif. Boten tapi omah disebut apik barokah niku ukurane dari penghuni rumah itu. Orang-orang yang tinggal di dalam rumah itu, Bapak Ibu, nun sewu. Ana omah ku jan megah mewah indah api. Lah aku ora digatekke kok. Api banget jan kaya omahe demit. Ya saking apike ning jero isine keluarga sing berantakan. Anak-anaknya drop out sekolah, ora ana sing gelem sekolah, ora ana sing gelem ngaji. Ke suami istri tiap hari cekcok kae. Saben ketemu sing lanang nyaprut, sing wedok merengut. Mosok simpangan sak bojone kok sing wedok langsung ngunek-ngunekke sing lanang. Oh bedes. Jare sing lanang ketek. Anake krungu. Lho bapakku bedes, ibuku ketek. Berarti aku ki ra munyuk iki. Kuwi dudu omah kuwi kebun binatang. Lah wong isine bedes ketek karo munyuk. Nggih napa nggih? Nyaut to sayang, nggih napa nggih? Sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya kayak binatang, namanya adalah kandang. Bangunannya bagus, tapi dalam isinya kerbau, sapi, kambing, kuda, namanya apa? Sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya seperti binatang, itu namanya kandang. Sebagus apapun rumah megah mewah indah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi yang ada di dalam itu orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Rumahnya bagus megah mewah indah, tapi dalam isinya mak lampir, nenek pelet, gerandong, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, namanya rumah hantu. Meskipun rumah kecil sederhana, manggone pinggir kali, mereng-mereng, gentengnya banyak yang pecah kalau hujan bocor, perabot-perabotannya serba sederhana, tapi dalam isinya keluarga yang harmonis, bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anak dzurriatan thayyibah, ahli ibadah, berakhlakul karimah. Itulah rumah tangga, walaupun rumahnya nggak ada tangganya. Yo, angel lho golek penceramah model ngene iki angel. Mulane yo ngono Bu. Bu, kayak baju disebut bagus barokah, itu ukurannya bukan bandrolnya yang mahal, bahannya yang kain kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, funky, trendy, bukan itu. Tapi baju disebut bagus dan barokah, itu ukurannya dari orang yang ada di dalam baju itu, alias yang make. Ibu-ibu nuwun sewu, ana klambi iki bandrole larang banget kae. Bahannya sutra kualitas terbaik, karya desainer nomor 1 di dunia. Tapi maaf, yang make perempuan nakal. Napa cara mriki namine wong wadon nakal kuwi? Genggek. Astagfirullahaladzim, kok ya iso ngunekke. Cara wetanan lonte niku. Astagfirullahaladzim. Ngapunten sangat, biasa disebut WTS, wadah titip senjata. Wonten sing mastani pelacur, disumpel alat mancur. Lah kuwi ana sing nyebut balon, sing bayar untuk kelon. Leh, baju mahal, kainnya bagus, modelnya apik,
ning sing nganggo ki wong wadon nakal. Dadi elek klambi kuwi dadi murah karena yang make perempuan murahan. Betul? Nah saiki najan klambi iki kaine paling welik kae, titron kaku kae. Paling elik trilin titron sing paling welik. Gek jahitane ora nganggo benang, kawat bendrat. Warnane ya kontras, dhuwur abang ngisor ijo jan kaya kapsul kae. Tapi yang make wanita sholihah ahli ibadah berakhlakul karimah seperti wanita Wonolelo. Bendol. Mosok sholihah kok ngono. Baju itu jadi mahal nilainya. Gini apa nggih? Makanya maaf ya, saya sering sampaikan baju boleh sama, modelnya sama, motifnya sama, tapi beda orang yang make, nilainya jadi berbeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten, baju dipakai sama Beb Ahmad, nggo mimpin sholawatan, itu baju penuh barokah, penuh pahala. Bajunya sama, terus dienggo nyolong ambek wong kae. Umpamane lho, umpamane. Ya bajunya jadi penuh dosa. Nggih napa nggih? Paham orang ini kita dijak ngomong. Omongannya boleh sama, kata-katanya sama, kalimatnya sama, tapi beda yang ngomongin, nilainya jadi berbeda. Nun sewu mas, omonganku iki iso sampeyan tiru mas, persis kata-kataku, kalimatku iso sampeyan tiru. Ning yen sampeyan sing ngomongke murah. Lho nggih napa mboten? Dongane padha, kekuatane beda. Niki lho, namanya barokah itu di situ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, di antara kunci supaya barokah kudu pinter syukur, Bapak Ibu. Niki undang-undangnya Gusti Allah niki jelas. La in syakartum la azidannakum. Kepanasan ngene wae ora kuat. Kae wong lemu kae, ngalih golek nggon adem kae. Pokoke sing kepanasan ki insyaallah mlebune swarga dhisik. Kowe nang ngisor tenda ki ora usah amin kowe. Keri kae. Wis lungguh kursi ngisor tenda, ke lihat penderitaan mereka. Lihat itu. Ndur panggung iki keri. Wih, yang paling dhisik dhewe iki, lihat itu penderitaan mereka. Sampai keringetnya gobios. Kuwi nganti tembus pedaleman lho kuwi. Aku melu ngrasake deritamu, Bu. Asli tembus pedaleman kuwi. Wis ganti sarung. Masya Allah. Pun ngeten rungokke niki. Niki undang-undangnya Gusti Allah kula ringkes mawon. Soalnya kula mesake sing kepanasan niku. Rapopo sampeyan adem. Undang-undangnya nika la in syakartum la azidannakum. Nikmat apa wae, sepira wae yen disyukuri mesti kalian Gusti Allah bakal ditambahi, terus ditambah. Tambah nikmat, tambah ayem, tambah tentrem, tambah sae. Namine dados barokah. Wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat apa wae, sepira wae yen dikufuri, awas. Nikmat yang sudah didapat itu akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin menyakitkan, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah.
Bapak Ibu seluruh jamaah yang saya hormati, kita dikasih nikmat sama Allah. Kula panjenengan diparingi kenikmatan dening Gusti Allah. Niku sejatine kula panjenengan ya diparingi ujian. Diparingi nikmat niku padha karo nggarap ujian. Lulus napa mboten? Yen lulus dadi barokah, yen ora lulus dadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ringkese ngaten, kita diberi nikmat. Pak Bupati nggih, Pak Bupati monggo minggah. Pak Bupati monggo. Wah, wong sak lapangan dijak salaman kabeh minggo. Pak Bupati monggo katuran minggah panggung. Oh nggih pun lenggah teng mriku pun. Wes ben eling-eling biyen nalika dadi RT kae. Subhanallah. Nggih, pun kersane rumiyin kersane sak antawis lenggah mangke kita suwun kanthi sanget Pak Bupati paring arahan saha sambutan saha pengarahan datang sedaya jamaah. Samakin kersane berbaur dengan rakyat biar benar-benar bisa merasakan deritanya rakyat. Tepuk tangan untuk bupati kita. Jan niat pengen panasen kok ndekne. Mboten napa-napa kersane rontok ireng sithik. Kita lajengaken nggih saantawis. Kula lajengaken saantawis mangke kita suwun kanthi sanget Pak Bupati paring sambutan saha pengarahan. Niki kula teruske riyin mung kula nggih nembe sedasa menit kok. Salahe bupatine telat. Kathah agenda kegiatan beliau. Niki mawon wis menyempatkan waktu menyapa masyarakatnya. Ini Masya Allah luar biasa. Pun kula terusaken riyen. Dadi kula panjenengan diparingi nikmat karo Gusti Allah. Nikmat napa mawon, nikmat sepinten mawon niku jatosipun kula panjenengan nggih diparingi ujian. Syukur apa kufur? Diparingi nikmat kok syukur, dadine barokah. Diparingi nikmat kok kufur, dadine musibah. Aku dirungokke to sayang. Panjenengan diparingin nikmat dening Gusti Allah niku Bu, kemungkinane kalih ke depan setelah panjenengan mendapatkan nikmat itu bisa jadi makin membahagiakan, menambah kebaikan, namanya barokah. Tapi bisa jadi nikmat itu berubah jadi siksa yang menyakitkan, namanya musibah. Tergantung panjenengan syukur apa kufur. Yen syukur dadine barokah, yen kufur nikmat kuwi berubah dadi musibah. Nuwun sewu derek wana lela sedulur-sedulur kula, uripe panjenengan selama ini kathah pundi le syukur karo le kufur? Dijawab sing banter, kathah pundi leh nrimo karo leh ngersula? Kathah pundi lek tobat karo nek sambat? Kathah pundi bapak nek nglampahi amal soleh karo amal salah? Ibu-ibu kathah pundi nek ngamal karo nek ngomel? Kathah pundi nek sembahyang karo mbelayang? Kathah pundi nek poso karo dosa? Kathah pundi nek wiridan karo rasan-rasan? Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita nggak barokah. Jangan nyalahkan siapa-siapa kalau hidup kita nggak bahagia. Jelas itu salah kita sendiri yang kurang pandai bersyukur. Undang-undangnya Allah jelas, siapapun asal pandai bersyukur pasti hidupnya barokah. Siapapun kalau banyak kufur pasti yang didapat musibah.
Pengen musibah napa barokah? Kuncine kudu pinter syukur. Ibu bapak, barokah itu yang bikin hidup bahagia. Dan kita semua tentu pengen bahagia. Siapa sih yang pengen menderita? Siapa sih yang pengen sengsara? Nggak ada. Semua kita pengen bahagia. Dan kebetulan bahagia itu wajib. Wajib. Susah itu dosa. Saya ulang, bahagia itu wajib, susah itu dosa. Nek iki ana sing bingung, lah aku nek uripku bendina susah ngene iki berarti bendina ora dosa. Iya. Wong urip nang donya iki mboten angsal susah. La takhaf wa la tahzan. Urip ora entuk susah. Ngapa susah kok dosa? Wong susah kuwi mergo sing dilakoni salah. Wong susah kuwi mergo sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni bener apik, ora bakal wong kok susah. Mesti bahagia. Tak baleni. Sing marake wong susah niku mergo sing dilakoni salah. Mergo sing dilakoni elek. Asal sing dilakoni bener apik, mesti bahagia. Nyapa wong kok wedi mergo sing dilakoni salah. Selama yang dilakukan bener, nggak ada kata takut. Betul? Ya Allah, gak semangat kok. Wong kok nganti wedi mergo sing dilakoni salah. Selama sing dilakoni bener, mboten enten wedi. Wis sampean nangen-nangen to ya omongan kula. Ngopo wong niku kok susah? Sebab sing dilakoni salah, sing dilakoni elek. Janji sing dilakoni apik bener ora bakal susah, mesti ayem, tentrem, bahagia. Cobi Bapak Ibu ngapunten, jenengan kepanggih lare yatim, terus jenengan paringi duit, ngoten niku nglakoni elek napa apik? Atine jenengan susah napa ayem ngoten niku? Mergo sing jenengan lakoni apik. Ibu-ibu nuwun sewu, sekali waktu jenengan yen dalu kok salat, sepurane tak kei sekali waktu, soalnya potonganmu ra iso rutin. Ya padha karo sing ngoceh iki padha wae. Mulane sekali waktu panjenengan yen tangi dalu terus salat qiyamul lail nika perasaane jenengan susah napa tentrem? Mesti ayem, tentrem, bahagia mergo sing dilakoni apik. Ngono lho. Tapi wong nyolong delok kae mesti tingak-tinguk, cemas, khawatir, susah mergo sing dilakoni elek. Understand? Ngrasani niku apik apa elek? Ora mungkin tenang wong rasan-rasan kuwi. Mula ora ana critane wong rasan-rasan nganggo speaker, nganggo sound system, mesti klesik-klesik. Kuwatir konangan. Sampeyan mosok ora ngerti apa piye? Enten mboten sing kulinane ngoten niku. Enten aku ngerti saiki wonge kipas-kipas. Halo? Sehingga bisa ditarik kesimpulan gini. Saman yang pengen ngerti sing saman lakoni ki apik apa elek, gampang. Istafti qalbak. Tanyakan pada hatimu. Ki nglakoni apa wae kok atine ayem, tentrem, tenang, bahagia, mesti kuwi sing dilakoni apik. Nglakoni apa wae kok atine gelisah, cemas, susah, mesti sing dilakoni elek. Ibu-ibu dijawab sing banter. Jenengan misalnya nitih sepeda motor, dibonceng bojone dhewe karo dibonceng bojone wong liya, rasane padha napa beda? Nah, berarti kulino kuwi. Lah iso bedake kok. Kowe yang dibonceng bojone dhewe tenang napa tenang? Ayem napa ayem? Mbok ketemu sapa wae tenang, ketemu koncone, ketemu tanggane, ketemu sedulure, tenang. Arep nyandi Mbak, kok boncengan? Nyang pasar arep belanja, malah pamer ngerakut bangkean. Mepet-mepet nek perlu cekelan tutupe tangki. Coba nek sing bonceng bojone wong. Maksudnya dudu ojek lho ya. Ana mbok bantah kae. Mbok kok kadoan kae ana tanggane kae. Mati aku ana tanggoku kae modiar tenan, raine ditutupi sret terus ndep pipis. Ana sing tau ngono ku aku ngerti, wonge pokoke rada lemu wonge. Halo? Ya pas kok wis tak ukur kok ora pas. Ngapunten, Bu.
Jenengan ki mbok panas-panas kaya ngeten niki mergo nglakoni apik. Jenengan sholawatan, zikir, ndonga, ngaji, atine tenang napa tenang? Seneng napa seneng? Mergo sing dilakoni apik. Mulane bahagia ku wajib. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ora usah nganggo dirasani suarane apik. Yen ora apik ya ora laris lambemu kowe. Ayo bahagia. Wis setiap azan diulang 2 kali. Hayya 'alal falah. Ora mung Beb Ahmad tok sing suarane kepenak. Aku cuma arep tak teruske kuwatir nyai ngindekne. Padha-padha ngono ya menang kono. Nek selawatan tapi nek ceramah ya jelas menang aku, nyatane laris aku wek. Ngono. Nek selawatan ya menang kono, ana bagiane dhewe-dhewe kok ya. Wis. Hayya 'alal falah iku artine ayo bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Bapak Ibu, tenggen kula Bojonegoro Jawa Timur. Sampai sakniki azan niku nggih tesih ndamel hayya 'alal falah. Ten mriki pripun kabare? Oh, tesih ya tesih. Mbok menawa apa-apa larang terus azane dirubah. Lah ngene saiki kula panjenengan yen pengen bahagia kudu ikhtiar, kudu usaha. Aja meneng wae, jangan berdiam diri berpangku tangan. Kenapa kita harus berusaha? Apa Allah nggak bisa bikin orang bahagia tanpa usaha? Ya bisa, Allah Maha Kuasa kok. Bisa saja Allah bikin orang bahagia tanpa harus usaha, tapi kita tetap diwajibkan usaha. Untuk apa? Agar kebahagiaan yang kita dapat semakin sempurna. Usaha itu menyempurnakan kebahagiaan. Bapak Ibu seluruh jamaah yang saya hormati rahimakumullah, manusia ini punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya sendiri. Jauh lebih nikmat hasil karyanya sendiri daripada hasil karya orang lain. Ibu-ibu jenengan dahar masakan hasil racian dan olahan jenengan sendiri itu jauh lebih nikmat daripada hasil karya orang lain. Wes ngene wae, Bapak Ibu jenengan remen pundi? Ngerumat anak hasile dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya. Seneng pundi? Iya seneng ngrumat hasile dhewe wis ta rada penceng ireng ya biene, pokoke hasile dhewe ku nikmat. Paham ora ngene iki? Hoi. Ngene lho Bu. Piye ya? Kula sampean iki umpama kok wis meneng ora usah ngopo-ngopo langsung nampa hasil. Kuwi kurang nikmat. Ora usah ngopo-ngopo, meneng wae. Moro-moro kok nampa hasil. Ngono ku kurang nikmat. Wong cerdas itu suka dengan proses. Lah nek wong bodoh garis miring oon itu lebih menyukai hasil. Tapi kalau orang cerdas dia akan menikmati proses. Jadi proses itu dinikmati, betul-betul nikmat bagi orang cerdas. Nek wong bodoh gak seneng proses, senenge hasil meruwi dadi niku tandane wong bodoh. Halo? Sampeyan tak kei contoh. Wong cerdas ki misale ditawari ngene. Mas, sampean gelem ora Mas? Ora usah sekolah, ora usah nganggo kuliah. Kek moro-moro sampean ku untuk sarjana dadi apa? Entuk ijazah dadi sarjana. Wis ora usah nganggo sekolah, ora usah kuliah. Sampean langsung untuk ijazah dadi sarjana.
Ki nek wong cerdas, moh apa ngono ku? Aturan apa? Ora kuliah kok dadi sarjana. Moh ora seneng aku. Ki nek wong cerdas, lho wong ora kuliah kok diceluk sarjana. Ngono ku kok guyang-guyu. Halo? Nek wong cerdas ora gelem. Aku nek pengen dadi sarjana, aku ya kudu sekolah, ya kudu kuliah, pertentangan, proses saya jalani, saya lalui, baru mendapatkan hasil. Tapi nek wong bodoh, Mas, sampean gelem ora? Ra usah sekolah, ra usah kuliah, langsung tuk ijazah, langsung dadi sarjana. Ngono ku seneng malah guyu. Entek piro? Entek piro? Ngono. Niku wong bodoh. Paham apa ora ngene iki? Bu, jenengan ki ora usah ngopo-ngopo langsung nampa duit. Kuwi ya seneng nek potonganmu. Ning kurang nikmat. Luwih nikmat lek jenengan kerja keras, banting tulang, peras keringat, petentengan, terus nampa duit, nampa hasil, lega. Nggih napa nggih? Lho, aku iki umpama tekan kene, wis ora usah ngopo-ngopo mara karo Pak Kadus, kepala dusun ini langsung dituki duit 3 koper 5 koper. Ora nikmat ngono kuwi. Mulane aku ya ceramah ngene iki petentengan sik. Wei, ora usah ngopo-ngopo, mara langsung duwe anak. Karo ngopo-ngopo dhisik lagi duwe anak, pilih ndi? Iya pilih ngopo-ngopo dhisik wong sing penake ngopo-ngopone. Kowe ora ngopo-ngopo kok mara langsung duwe anak, malah bingung sampean. Mulane sampean yo ngopo-ngopo dhisik, terus di bulan baleni kuwi nek ngopo-ngopo kuwi. Ya perengkosan ra karuan. Baru duwe anak, kuwi baru bahagia tenan, nikmat tenan. Mulane saiki sampean nang donya iki dikon ngopo-ngopo, kon usaha. Sok no akhirat sampean ngrasakno kenikmatan sempurna. Ki wayahe wong-wong dodolanan kae mbah ngopo kae ra karo-karuan kae. Saiki ki lho, ana sing ngemol, ana sing blonjo. Lah sampean dikongkon ngopo-ngopo iki, ngelimpruk, metungkruk, panas-panas sampai keringete tembus kathok. Le panase bokongmu, gringgingene sikilmu, penderitaan sing saiki mbok alani kok penderitaan to bahasane. Ngopo-ngopo ning jenengan ten mriki niki lho Bu. Benjang panjenengan ketika mendapatkan hasil nikmat. Paham? Paham? Liyane kae do rasan-rasan. Sama niki meng rak dijak selawatan to. Woi. Mau sama dijak selawatan. Ahmad ya nurul huda bi syauqun fa qalmada aini tarju antarak ruhi ya habibi fidak. Orang alah ngerti nek sampean model selawatan ngono ku wong senenganmu iwak bandeng. Iwak bandeng ana iwak sepan. Aku ditakoni, "Bah niku selawat napa, Bah?" Tak jawab, "Nama-nama ikan." Aku. Selawat kok iwak bandeng iwak sepat. Apa maneh repe kae? Lontong tahu, lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Loh, iki mau lho sampean dijak zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Sampean kae liyane kae do cangkrukan ning warung donga. Saiki sampean kon ngopo-ngopo ning kene. Ngono lho. Isfa'lana lana ya habibana. Iki sampean dikon ngopo-ngopo sik, sukno akhirat kae sampean ngrasake kenikmatan sempurna. Bapak Ibu. Sampean benjang ten swarga nek sida. Sida apa ora? Hah? Sida. Ya muga-muga. Kayak umpama moro-moro langsung dituki kenikmatan ngene iki, ora nikmat sampean moro-moro dikei hasil, dikei hadiah. Nyoh, bingung sampean. Lek, iki lho, hasil leh mau ngaji,
bleng. Kilo hasil lelehmu sedekah, bleng. Kilo hasil lelehmu sholawatan, bleng. Kilo hasil lelehmu dzikir, kilo hasil lelehmu ngeramut bocah yatim, lega. Kilo hasil perjuanganmu dadi bupati 2 periode Kabupaten Magelang, lehmu mbelani masyarakat cilik, lehmu merjuangno kesejahteraane warga Magelang, kilo hasilnya ti bupati. Kuwi lega ngono. Kuwi lek merjuangno tenan. Ora ketok kok wonge. Halo? Ngono ku mangke ngraoske kenikmatan sempurna. Mulane kae nek bengi wayahe wong-wong do turu, wayahe wong-wong do gayer-gayer, kiyer-kiyer, mlungker, mabrek iler. Njeketang kaya pindang dadi batang, sampeyan dikongkon tangi. Usolli. Ayo, sunnat taubati. Sholat tobat, sholat hajat, sholat tahajud, sholat witir. Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, gendut-gendut, gobek-gobek, gelodak, cerekal neh. Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, gendut-gendut, gobek-gobek, tangi cerekal meneh. Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, gendut-gendut, gobek-gobek. Liyane do mlungker kae sampean. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, gendut-gendut, gobek-gobek. Petentengan kae. Liyane cangkrukan ning warung sampeyan sila gek muter tasbih wer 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 wiridan sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer sugiyarti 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 wer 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 sulikah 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 wer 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 supiyah supiyah supiyah. Liyane do mangan do ngombe. Jenengan ki ngopo-ngopo sik saiki poso soro iki sok jenengan ngraoske kenikmatan sempurna. Mulane didhawuhaken mlebu swarga ki programe Gusti Allah. Kenikmatan yang didapat ten kene swarga niku hasile amal kita. Kedongane sedaya yang mengelola apa ini namanya wisata Negeri Kahyangan, masya Allah jenenge keren, keren Negeri Kahyangan. Jenenge nggone nang dhuwur, ning ya hati-hati, ngene iki ya rawan longsor. Duh, lah nggih hati-hati. Mergo apa? Mergo polah tangane menungso-menungso sing do nakal. Tapi yen warga kene kan wonge ora nakal-nakal, insyaallah dislametke karo Gusti Allah. Lho kae bencana-bencana kae mulai menungso dhewe, alame dirusak. Ekosistemnya dirusak. Milo ampun ngantos wonten perusakan lah. Ini kan malah didandani, malah diapii. Kowe nemu liya ngopo melu dada-dada? Anyel aku. Ampun saderenge kula terusaken estu kita suwun kanthi sagunging pahormatan panjenenganipun Pak Bupati kersa paring sambutan saha pengarahan dhateng para jamaah. Panjenenganipun Pak Bupati kasuwun kanthi sagunging pahormatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Munggah panggung aja sambutan nang ngisor. Monggo Pak Bupati katuran. Pun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Bupati. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa seha wa afiah. Pinaringan kekuatan lahir batin saged nglajengaken kepemimpinan wonten ing Kabupaten Magelang ke depan menjadi Magelang yang lebih maju, lebih manfaat, lebih maslahah, lebih barokah. Kula terusaken sekedhik melih nggih. 5 menit 10 menit nggih. 1 jam 2 jam bener 2 jam. Oke, jenengan ten mriki 2 jam kula tak wangsul riyen. Bahagia barokah niku nikmat. Bareng napa, Bu? Nah, nikmat itu pula yang sering kita mohon kepada Allah. Setiap membaca suratul Fatihah niku wonten donga ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim
jalannya orang-orang yang diberi nikmat atas mereka. Berarti kalau penjenengan selalu memohon kepada Allah agar ditata hidup kita berada pada jalannya orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah. Bahagia itu nikmat. Lah, nikmat itu enggak harus enak. Tolong perhatikan ya, nikmat dengan enak itu beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Mbok gak semangat kok dilajeng mboten? Ayo tolong ibu supaya penjenengan ngertos bahwa nikmat dengan enak itu berbeda. Tolong dijawab, mungkin jenengan paham bahwa nikmat karo enak niku beda. Tolong dijawab. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak pundi? Nah, sawah kuwi jawabane wong sing ora tau no restoran. Kok iso enak no tengah sawah? Nek soal enak ya jelas enak yang di restoran mewah. Harganya aja lebih mahal, menunya lebih lengkap. Enak yang di restoran mewah. Tapi bicara nikmat, soal nikmat boleh jadi lebih nikmat yang di tengah sawah. Ngono lho Bu. Yo, mangane ning tengah sawah yen pikirane tenang, atine ora beban, nikmat. Awake kesel, lungkrah, kotor campur lemah. Padahal menune lho sederhana, mboten enten lawuhe, namung sekul kalih sambel kecap tok niku lho plus sate. Lho, ming sekul kalih sambel niku jan iso entek-entekan, turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone, turah segone tambah. Masya Allah, nikmat. Lah sing no restoran mewah kayan pikirane ora tenang, atine beban, mboten nikmat. Menu lengkap semua tersaji. Ning kadang lagi entuk rong sendokan dilek, nyendok sing kaping 3 niku iso keselek kok. Gara-gara kepireng wonten tiang watuk saking mburi. Gek sing watuk ki suarane persis wong sing diutangi. Ibu-ibu ngapunten nggih, tidur di spring bed karo tidur di pring kriet niku kalau enake jelas enak tidur di spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi lebih nikmat tidur di pring kriet. Memang suarane kriet, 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 wong ngono mbayang teko galar pring kae, kriet, kriet, geger kecepit, kecantol paku. Tapi begitu lelap tidurnya tanek, bleksek, ngimpi budal umroh. Nikmat numpak pesawat, diladeni pramugari, ya sampai Madinah sholat jamaah di Masjid Nabawi, caket ziarah ning sareane Kanjeng Nabi, melebet raudhah, sholat iktikaf dikir ten mriku, terus jalan-jalan ning kebun kurma, ya mangan bakso, ngombene es teh seruput-seruput seger bareng lilir iler. Tapi kan nikmat turune. Lah kae sing turune nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut kae ya penak mentul-mentul mendut-mendut. Ning kadang ora nikmat. Begitu turu bleksek ngipine dibergi gendruwo. Yo oyak-oyak demit, ngipi dikrikiti garangan. Lho. Ngono lho Bu, kadang-kadang nikmat itu sakit. Kadang-kadang nikmat itu sengsara, tapi rasanya nikmat. Ayo dijawab ibu-ibu, dicubit sakit apa sakit? Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, ya sakit, tapi terasa nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu rasa nikmat, seneng karena yang nyubit kan orang yang kamu cinta. Wong nganti siwel kae ora diobati, malah dibeset, diambak-ambake nggo kenang-kenangan kok. Terus difoto nggo status, dikai caption, dicubit Abah Anza. Alah. Bu. Hamil itu payah apa payah? Sing banter capek apa capek?
Orang hamil itu payah, capek, sakit, tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat meskipun sakit. Hamil muda lho, muntah-muntah dibanter-banter ke supaya tonggone krungu. Ngapa dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan, wes dipeletet-peletet. Kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat, kandungannya udah gede, bayunya nendang-nendang perut, diel-diel, nyunjek-nyunjek kayak. Lho wayah turu, bojone turu lho digugah. Yah, tangi to yah tangi. Ki lho yah proyek garapane sampeyan yah pola yah. Bu, maaf dijawab sayang. Ibu sampeyan dugi mriki wau jam pinten? Jam 6. Jam 6 tekan kene. Sampeyan ki waras apa ora? Ya wis ora apa-apa. Le mulai jam 7 ki wis meh jam 12. Berarti pun 5 jam ten mriki jenengan. Sayah napa mboten? Kesel mboten? Ngapusi. Kowe ora kesel kok le mulungguh geng sila sembojong mereng iwa mereng nengen. Mesti sayah, mesti kesel ning panjenengan krasa nikmat karena bisa berjumpa sama idola. Loh, jujur mawon Bu, kula niku yang dipun tangleti. Apa jadwale ngaji kaya ngoten niku sayah napa mboten? Ya kesel nek aku ngomong mboten berarti kula ngapusi kula. Kesel kula. Ngeten niki kula sering lho 3 dina ora mulih. Kaya ngeten iki petang dina mboten wangsul kula. Lho nggih. Poin gundulmu amoh. Lha kula seminggu gak mulih tekan omah langsung. Ini ki petang dina mboten wangsul. Ngeten iki kula benjang duki griya langsung bengi teko isuk berangkat teng Taiwan. Saking Taiwan Hong Kong. Dadi aku tahun baruan ki ning Hong Kong. Akhir tahun Taiwan, tahun baru ning Hong Kong. Mantun-mantun Jakarta saking Jakarta Bali. Rumangsamu nek pengen nang luar negeri tur ngenteni dadi bupati sik ora. Bupati saiki ning luar negeri malah dicurigai anggaran opo kuwi ngono malahan. Loro dadi bupati menang gayane tok. Tanggung jawab iki le donya akhirat mulane didongake Pak Bupati ini. Ndongane pemimpin ini hukumnya wajib. Ngono lho. Amanahnya berat, tanggung jawabnya berat. Ya nek apik, yaumun wahidun yahdilu ibadah sitina sana. Sedina bandingi ibadah sunah swidak tahun. Pak Bupati rasa ngopo-ngopo, rasa tahajud, rasa poso. Sing penting adil. Dalam memimpin adil. Ora usah ngopo-ngopo kuwi ganjarane padha karo ibadah swidak tahun. Sedina kuwi. Lah nek 5 tahun sak periode, apa maneh 2 periode. Ayo. Sak pira ganjarane? Nek ndelok iki, wong sakmene kae sing mlebu swarga dhisik dhewe, bupati. Lha wong sedina padha karo ibadah swidak tahun. Jajal. Nek adil, nek bener. Lho. Lek ndelok iki ya seneng. Wis ora usah kathik nyekeli tasbih bupati, nyekeli pulpen karo setempel ae. Sedina padha karo Gus Sapai tahajud swidak tahun, poso swidak tahun. Gus Sapai turun-turun jadi duli-guli ndudut gobek-gobek. Swidak tahun bupati mek sedina tok. Ayo jajal. Gus Sapai nek awan poso swidak tahun, nek bengi tahajud swidak tahun. Bupati sedina ora usah ngopo-ngopo, sing penting merhatekke wargane adil leh mimpin. Ngono tok. Masyaallah. Tapi lho. Nek nganti zalim sedina iki dosane padha karo maksiat swidak tahun. Lho iya to. Lah nek 10 tahun 2 periode zalim terus, ya padha karo maksiat piro kuwi sedinane swidak tahun. Aku nek ndelok iki, moh aku kon dadi bupati. Tenan aku moh kon dadi bupati. Aku ngene tak telateni wis renes kok. Renes wis. Lha tenan Bu, kula cara kon dadi bupati moh. Pertama alasane
Jelas ora ono sing milih. Nomor 2, gak sanggup nang tanggung jawabe. Tenan berat. Penaan ngene iki. Ngene iki ya. Ketemu no majelis bupati, ketemu kiai. Kiai nyangoni bupati mboten wonten perdane. Ora ana undang-undang sing mengatur kiai kalau ketemu bupati wajib nyangoni, ora enek. Tapi nek bupati nyangoni kiai fardhu ain. Nek pengen selamat biasanya kok periode kedua enteng biasanya. Loh, kula niku biasa ketemu kepala daerah ten pundi-pundi. Alhamdulillah didongakno bareng-bareng jamaah. Ngono ku periode kedua Pak Bupati. Enteng periode kedua. Sing wake malah wis gak ono rivale. Set tapi rata-rata nambahi. Rata-rata nambahi. Nek ora nambahi biasanya terus mudhun dadi ketua RT. Nek ora ngono mbah kena masalah apa ngono biasa. Tenang Pak Lurah, tenang, khusus bupati, lurah ora. Khusus bupati. Lurah ora, nek lurah aman, Pak Lurah aman. Sing penting wisatane iki didukung penuh. Pun aman Pak Lurah niki. Iki sing ketir-ketir kan bupatine. Menengo Bu ngene iki rayuan terminal ngene iki. Lho, kersane raket. Kula niki ngemutke soalnya antara ulama dengan umarok harus sinkron, harus sinergi, harus mulane titeni to masjid di semua kota di Indonesia, semua daerah di Indonesia itu mesti masjid yang disebut dengan masjid agung. Di setiap kadipaten, setiap kota itu letaknya mesti dekat dengan pendopo kabupaten. Mesti ini strategi dakwah. Strategi dakwah agama, dakwah sosial. Ayo sama selidiki sa Indonesia. Masjid Agung itu mesti di belakang alun-alun. Terus jaraknya dengan pendopo kabupaten nggak jauh. Alun-alun ini kan simbol dari komunitas masyarakat. Macem-macem wong api elek ngelumpukno kono, diresiki ten ngene masjid. Masjid simbol agama, simbol ulama. Gak jauh dari masjid pendopo kabupaten, simbol pemerintahan, simbol umarok. Pendopo jangan jauh-jauh dari masjid, umarok jangan jauh dari ulama, bupati jangan jauh dari kiai. Kalau ada apa-apa minta saran, minta nasihat, minta pertimbangan, minta masukan, minta doa, minta pangestu. Demikian pula masjid didekatkan dengan pendopo kabupaten. Ulama juga harus mendampingi umarok. Kiai kudu ndampingi bupati. Kayak modelnya kok kaya ora paham ngono diterangne ngene iki. Maka saya sering sampaikan ning Kabupaten Magelang iki kok nganti Gus Sapak misalnya kok nganti melarat. Wis sing dosane gede dhewe bupati. Lho iya ngopo? Lho mergo bupati gak memperhatekno kesejahteraane kiai. Misalnya bupatine bantah, lha Gus Sapak ora gelem kerja. Ora melarat piye ora gelem kerja. Bupati ngapunten. Lah nek saiki kiai-kiai kon kerja peteng tengan lek kerja kae sing mulang ngaji sapa? Sing bina morale masyarakat sapa? Ayo, lah saiki lek masyarakat Magelang nakal-nakal do makar kae sing susah ra ya bupatine. Tata pemerintahan nggak bisa jalan. Siapa yang membina moralitas masyarakat? Siapa kalau nggak kiai-kiai? Ngono lho. Mulane ya kudu diperhatekno kesejahteraane. Lho nggih lah saiki nek kiyaine kon petentengan kerja kabeh kae sing mulang ngaji sapa, sing bina mentale masyarakat sapa. Lah nek masyarakate nakal-nakal, pemerintahan malah ora jalan, masyarakate makar. Nah, masyarakat sing arep nakal diredam, sing morale elek didandani. Kuwi tugase para ulama sing ora patek diperhatekno kesejahteraane kuwi. Ngono lho. Lah saiki sebalike, lek ana bupati zalim, bupati kok nganti korupsi. Lah iki ya Gus Sapak ya melu dosa. Ngopo? Lho mergo mboten purun nasihati bupati, mboten purun ora wani. Lho kiai kok wedi karo bupati iki prei aja dadi kiai. Lho kiai kok wedi karo kiai misale kiai desa mriki Suradadi Pak Lurah nggih. Kerjasama, mangke lek enten napa-napa Pak Lurah nyuwun donga, nyuwun saran, nyuwun masukan.
Ngono lha nek Pak Lurah kira-kira mboten pas, ya kiyaine kudu nasihati nggone Pak Lurah. Rawani, kiai rawani nuturi lurah, prei aja dadi kiai. Ngono lho. Mulane ngenten iki ngapunten Pak Bupati kula dalam rangka menjalankan tugas. Ngono. Lah aku nesu ora diundang Bupati Magelang, golek kabupaten liyane sik sak pirang-pirang kok. Bingung kabupaten sik akeh kok bingung. Nyantai aku ngene iki. Lho ngene iki penting ngene iki. Wis kok iso tekan kono barang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kula nek ditangleti jadwal ngeten iki kesel mboten? Kesel nek kula mboten kesel ngapusi kula. Oh ngeten iki kula saiki Magelang 3, benjing kula sik sekawan. Matur ngoten. Terus kula jadwale niku ben dina kula, meh hampir ben dina. Sak wulan niku libur 3 dina tok kula sing paling sering. Kesel mboten? Kesel. Ning najan kesel kula krasa nikmat, kula seneng soalnya kula entuk Astagfirullahaladzim. Ngene iki lho, pikiran error ya ngono. Pikiranmu kok duit ae. Aja suudzon to. Mbok pikir kiai-kiai ku materialis ngono apa piye? Mbok pikir kiai-kiai iki moto duiten ngono apa? Mbok pikir kiai-kiai iki nek karo duit terus padha moh ngono apa piye kok ya pikiran ki mbok sing genah. Kula angsal napa niki Astagfirullahaladzim ki kok sangu terus wong kuwi ket mau nganyelke nggih. Aku kesel, yo capek, kadang sakit. Saya itu seringnya nginepnya di hotel Bandung, Ban Glundung. Capek, tapi meskipun capek aku krasa nikmat, aku seneng. Soalnya aku entuk sedulur. Loh, karena menurut aku sedulur karo duwe jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim. Niki pripun wargane jenengan ngeten iki lho. Kok iso penting duwe? Saiki dhuwitmu sak pirang-pirang, akeh banget ning ora duwe sedulur, ora duwe kanca, uripmu ijen dhewean arep ngopo kowe? Kowe najan ora ndek dhuwit yen sedulurmu akeh, penak. Bingung akeh sing bantu wong sedulure akeh. Kowe susah akeh sing nulung sedulure akeh. Nggih napa nggih? Mulane sedulur karo duit kuwi jelas luwih penting. La haula wala quwata illa billah. Mau kok wis ngomong nggih. Kayak coba aku tak berusaha pisan meneh. Muga-muga berhasil iki. Ya mau kok wis waras ngono to. Duitmu ki sak pirang-pirang, nganti enggak berseri ki saking akeh. Ning uripmu jen dhewean. Ora ana kancane, ora ana sedulure arep ngopo kowe. Percuma duit akeh. Sebalike, najan ki ra ndek duit babar pisan, sedulurmu akeh. Kowe kok susah bingung kae akeh sing nulungi wong sedulure akeh. Nggih napa nggih? Nah, mulane sedulur karo duit kuwi luwih penting. Para edan-edan sekalian yang saya hormati. Mau kok wis ngomong ke? Wis mbok sak karepmu wis. Lho, niku jenenge nikmat. Lah lek wis nikmat ampun ten donya mawon. Ya rugi. Kenikmatan ten donya niku sepiro suwene lho Bu, waktune Bu nek kurang yuk kapan-kapan ngundang meneh. Lho Pak Bupati mau ada agenda lagi. Wis mentok 5 menit iki tambahane. Rungokke. Kalau hanya nikmat bahagia di dunia, kene pengen suwe omahmu ngendi engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae. Nang siap-siap ning omah engko tak ceritani dhewe. Ngeyel ora urun cerewet. Wis ngene, rungokke. Kowe iki apa pangkatmu kok kean ngomong? Bupati lho sing arep nambahi lho meneng wae. Iki ora arep nambahi kok kean ngomong wis. Bupati iki wis WA nang nggone ajudane. Mobile siapkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, kula sampean diulangi donga, orang sering bilang doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini luar biasa. Ya Allah, berikanlah kepadaku di dunia ini kebaikan. Ya Allah, berikanlah kepadaku di akhirat nanti kebaikan. Ya Allah, selamatkanlah aku dari siksa neraka. Ini keren ini, keren. Jadi lek ndonga nyang Gusti Allah ki nyuwun kesaenan. Ampun nyuwun kepinginan.
Jadi jangan minta apa yang diinginkan, tapi minta kebaikan. Kalau minta kebaikan, dikasih berapapun, dikasih apapun, jadi kebaikan. Pasti itu. Tapi kalau minta apa yang diinginkan, mungkin dikasih, tapi belum tentu jadi kebaikan. Mbok paham mbok ora ngene iki. Sah aku ngomongi wong model ayu neng kok yo. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim. Ampun fid dunya hasanah tok, rugi. Gek ten donya mboten dangu. Sapira suwene sih? Kepenak ning donya, nikmat ning donya sepira suwene. Dadi bupati, sepira suwene mentok 10 tahun. Ya lek ngandalne kuwi. Sik dadi bupati kabeh wong, nggih Bapak, inggih Bapak, inggih Bapak, inggih Bapak, inggih. Begitu wis prai wis ora dadi, sing ngarep inggih Bapak ya sapa? Wis saiki sik dadi bupati masyaallah. Yen numpak mobil kae lawang ana sing mbukake. Tas digawake, map digawake. Jal, iki mau sing dienggo pidato mape digawake. Jal, rumangsaku wong iki tambah dhuwur pangkate tambah keple tangane. Gantenge bagus gagahe ngene nggawa map ora kuat. Pirang ton kuwi bobote map. Lho, kuatan sing ngene-ngene iki lek kroco-kroco ngene iki. Iki mbok mikul mbuluk 2 kintal kae ya kuat kae, soalé ra duwe pangkat. Ya Allah, sugih ning donya sepira suwene. Gusti Allah lek kersa njabel pira wene. Diwalik grembyang, dulu kaya, sekarang langsung berubah reke. Reke iki sak ngisore kere. Kowe malah mesake, lek asale kere dadi sugih paling meng kaget ngono. Lek asale sugih terus dadi kere, mesake, stres. Ora trimo stroke kok, oek. Pinter mbok andal-andalke, alah ngilmumu lho sepira wong tetesan titipan ngilmune Gusti Allah. Kowe sarape otakmu diuntir sithik karo Gusti Allah, cetit langsung lolak-lolak. Ngono ngalim sithik leh sombong kaya-kaya sembarang barang kabeh kalah karo ndekne. Ya Allah ya Karim. Wong sak pinter-pintere wong turu le ora kena ditakoni apa-apa. Ngene apa mboten? Nek kowe dikit tiba kecelakaan gegar otak entek kok ilmumu. Ngono le sombong. Woi. Mulai duwe pangkat aja disombongke. Pangkat mlaku degek-degek. Kesenggol sithik nesu. Saudara jangan macam-macam sama saya. Saudara nggak tahu siapa saya. Loh lali awake dhewe. Padahal pangkate apa to? Wakil RT. Nganyelke kae. Ora suwe nang donya ki. Ngapunten, mulane lek meng nikmat ning donya rugi. Sehingga kudu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bu wis ngene rungokno. Bahagia ki aja meng donya tok, ya kudu bahagia donya akhirat. Fid dunya hasanah butuhke bayaran, wa fil akhirati hasanah butuhke ganjaran. Dadi urip nang donya ki nek iso bayarane kathah, ganjarane kathah, bayarane turah. Ngono, aja nganti ganjarane kurang, bayarane ilang. Wis kapan-kapan tak terangke sing luwih detail nek diundang meneh. Fid dunya hasanah niku butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Jenengan umpama ditawani kon milih siji ngoten, pilih pundi? Ganjaran napa bayaran? Bayaran. Bu, milih siji ra entuk karo milih ganjaran napa milih bayaran? Bayaran. Wes saiki umpama ana undangan loro, gek wektune bareng. Meng entuk ditekani siji, ra entuk ditekani loro-lorone. Siji, undangan dalam rangka nampa ganjaran. Sing ngundang langsung Gusti Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kae sing gelem nekani undangane kae untuk ganjaran 17 derajat, untuk rahmat, untuk ridho, untuk barokah. Sijine undangan teko bupati. Sing mara untuk bayaran 1 juta. Ayo
sampan milih 17 derajat apa milih duit 1 juta? Lho kok 1 juta wong 50.000 mbok pilih kuwi kok. Halo? Ya Allah, Bu. Cara mriki wong diarani sukses niku wong sing kathah ganjarane napa sing kathah bayarane? Iki sing sebelah kono kae krungu apa ora to kok ora jawab kae. Sorry Bapak, dari tadi nggak pernah saya sebut, yang saya sebut Bu terus karena maaf saya mulai dulu nggak pernah tertarik sama laki-laki. Ya wes saiki Bapak Ibu, cara mriki wong dianggap sukses berhasil niku mergo akeh ganjaran napa mergo akeh bayaran? Pokoknya ana wong duwe bisnis, duwe usaha berkembang, kabeh ngarani wong kae jan sukses tenan. Jeh nom wis kaya ngono, sukses tenan. Tapi cobi ana wong tambah tua, tambah sregep ibadahe, tambah sregep dikire, tambah sregep salat jamaah, ra mulih-mulih teko masjid, apa ya ana sing ngarani mbae kae jan sukses uripe? Ra enek. Mbae sukses uripe nang masjid terus, ra mulih-mulih teko masjid jamaah terus, sukses mbae. Ra ono, malah cara kene dirasani kok mbae ra mulih-mulih ke masjid iki kaya wis krasane arep mati kok kae. Ya Allah. Lah pancene wis dinas ten kene Quran, bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso niku luwih mentingke donya, padahal wal akhiratu khairu wa abqa. Jadi harus ada skala prioritas Bapak Ibu. Akhirat itu tujuan utama, dunia itu tujuan antara. Ada petunjuk praktis, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai tujuan utama, prioritaskan itu, tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Mulane sak polah tingkahe wong mukmin ku niate akhirat, golek ganjaran, ning ora ninggal donya entuk bayaran. Iki sing bener ngono. Dadi wong tani ki arep ning sawah bismillah niate ibadah, akhirat golek ganjaran. Kok yen wis panen nampa bayaran. Sing bakulan ki arep budal ning pasar, arep budal ning toko ya bismillah niate ibadah golek ganjaran. Lah engko dodolane payu bathi nampa bayaran. Sing dadi pegawai ki arep budal no kantor kae bismillah niate ibadah, akhirat golek ganjaran. Kok tanggal 6 nampa bayaran. Dadi kiai diundang ceramah arep mangkat bismillah niate akhirat, ibadah golek ganjaran. Wes kok bare ngono. Ngoten Bu nggih. Jadi ada skala prioritas. Bukan berarti ra entuk ngurusi donya. Salah kalau umat Islam kayak entuk ngurusi donya, keliru. Monggo. Taman kalau cinta dunia mesisan, buktikan cintamu sama dunia. Caranya gimana? Orang cinta itu kan nggak mau pisah. Bawa terus ikut donyamu, aja nganti pisah. Bawa terus sampai ke akhirat, bawa terus sampai ke surga. Itu tanda kalau cinta dunia. Wong Islam iku kudu sugih malahan. Iki dipaham ora to wong-wong iki. Mulane fit dunya hasanah. Wong Islam, ya Allah, mulane kula sangat mendukung ini membantu perekonomian. Saya dukung 1000% Pak Kades. Orang Islam itu jangan sampai miskin. Padoske kula menawi wonten ayat Quran yang memerintah manusia untuk menerima zakat. Menawi wonten hadis yang memerintah manusia untuk menerima sedekah. Hai orang-orang yang beriman, terimalah zakat, terimalah sedekah. Gak ada. Yang ada itu perintah membayar zakat, mengeluarkan sedekah. Lah isone zakat dadi muzaki niku kudu duwe nisab, berarti perekonomiane kudu kuat. Ono Islami ono kewajiban zakat tok. Sapa sing iso nglakoni fardune zakat, rukun Islami zakat nek ora wong sugih. Ning Islam ana kewajiban haji. Lah nek wong Islam melarat kabeh engko sing nglakoni sapa? Terus sing bangun masjid sapa? Sing ngopeni bocah-bocah yatim kae sapa? Terus nek ana bencana sing nulungi sederek-sederek kita kae terus sapa? Nah, agama itu memerintahkan kita harus begitu, kuat secara ekonomi. Halo? Ayat Quran tengah-tengah, sing sampean duwe Quran gede wi. Nek Quranmu Quran gede ditulis abang wal yatalattaf. Itu ayat apa?
ayat ekonomi. Falyatikum birizqim min wal yatalattaf. Rezeki ayat ekonomi ditaruh di tengah-tengah bahwa ekonomi merupakan kekuatan sentral. Rungokne, halo. Woi. Suku Quraisy itu suku paling terhormat, suku paling mulia. Itu pendirinya adalah Fihr. Fihr itu kakeknya Rasulullah ke-11. Nek diurut munggah Muhammad bin Abdullah munggah yang ke-11 Fihr, kakeknya Rasulullah ke-11, pendiri suku Quraisy. Jadi paling mulia, paling terhormat karena suku Quraisy waktu itu Fihr itu yang menguasai perekonomian. Nek cara mriki yang menguasai BUMN dan lain sebagainya. Mulane Quraisy itu kemudian jadi simbol. Quraisy jadi simbol sekarang krus. Nih, saiki berapa krusnya dolar? Itu aslinya berapa Quraisynya dolar? Sampai saiki lho sampean bayar-bayar yang nganggo QRIS. Itu juga dari Quraisy. Kok ora ngandel ketoke bupatimu? Leh, berapa krusnya real? Itu aslinya berapa Quraisynya real? Itu simbol ekonomi. Berapa krusnya dolar? Itu berapa Quraisynya dolar? Saiki bayar nganggo QRIS. Ana dawuh al-a'immatu min Quraisyin. Pemimpin itu dari Quraisy. Artinya al-a'immatu min Quraisyin. Sing iso dadi pemimpin kuwi ya sing duwe krus-krus kuwi. Kowe nek ra duwe krus ora usah nyalon kowe. Ra ngira pilih, ra ngira kepilih. Wong masyarakat Indonesia iki masyarakat berjuang. Beras, baju dan uang. Wonge tawaduk, tahu warna duit. Mula sholawat nariyahku kalah karo sholawat rupiah. Halo? Ngono, ekonomi kita harus kuat. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes pokoknya moga-moga ini adanya wisata negeri Kahyangan ini mampu mengantarkan warga masyarakatnya menjadi fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ampun cekap matur sembah nuwun sing kula aturke. Kirang. Ya ngundang mana? Pon, iki enek bagi-bagi sarung mboten? Izin Pak Bupati, kula tak bagi-bagi sarung sithik nggih. Bagi-bagi sarung cap. Ayo sapa? Ya kowe lek kowe gak apa-apa wis sing klambi putih kuwi pinggir dhewe. Nah, karo ibu-ibu satu ada enggak ibu-ibu? Mana? Ya udah yang pakai kacamata hitam. Nah, iya sampean berdiri di situ aja enggak apa-apa, Bu. Berdiri di situ. Halo. Adik-adiknya naik panggung enggak apa-apa adiknya. Nah, iki paring mike sing satu iki. Lho kok loro sing ngadeg. Ya wis gak apa-apa wis kadung ngadeg loro. Ngono iku ngecek kok mike diemplok kaya. Oh, anak buahe Sodron yo. Ngecek mik kok digiatno karo diemplok ae. Ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Perkenalkan, nama saya Ibu Rohayatun. Alamat Pagersari, Mungkit, Magelang. Pagersari, Mungkit. Kayak dari Mungkit kok sampai ke sini? Tahu kalau di sini ada pengajian? Ya, lewat TikTok. Oh, ada. Oh, lewat TikTok. FYP. FYP? Ada apa di TikToknya itu? Enggak, kayak grup selawatan gitu, terus ada flyer gitu. Oh, sekalian karo wisata di sini. Nggih, leres, mumpung gratis. Yes ngono kuwi, mumpung gratis. Masya Allah. Mbak panggilannya siapa panggilannya? Mbak Atun. Mbak Atun. Nggih. Berapa orang jamaah rombongannya tadi ke sini? 7. Oh 7. Nggih. Gratis kabeh. Nggih, alhamdulillah. Berarti wong pitu ki senengane golek gratisan ngono kuwi. Kita ibu-ibu kok, Pak. Ya, oke Bu. Seneng mboten adanya wisata di sini? Seneng mboten? Nggih, alhamdulillah seneng sekali nggih. Udah berapa kali ke sini? 3 kali. Oh, 3 kali. Gratis kabeh.
Boten nembe sepindah niki gratis. Oh, ya wes. Kapan-kapan tak golekno sing gratisan meneh. Nggih. Leres. Sebutkan nama lengkap Pak Bupati. Bapak Grengseng Pambudi. Pamuji. Pamuji kok Pambudi. Ngapunten. Bapak Grengseng Pamuji. Remen mboten enggak ada bupati niki? Nggih, alhamdulillah remen. Remene napa coba? Nggih, Ayo remene napa ayo? saged bertanggung jawab. Tanggung Nggih, jawab. saged Terus? ngayomi masyarakat. Nah, terus Saged ya wes pokoknya seneng lah seneng. Harapane ke depan Magelang pripun harapane? mugi-mugi Kota Magelang semakin maju, masyarakatipun damai, sejahtera, saged nanggap Abah Anza malih. Nanggap. Ya wes. Ngaturi Bapak Anza. Gak apa-apa, gak apa-apa. Dianggap Grogi. dianggap tanda bedes. Ora apa-apa lho, bahasane wong kampung pancene ngono kok. Kaya ngene iki ya. Apa le ngarani ngunjungi, bahasane ngunjungi kadang delok. Ngopo kae? Delok ngaji, delok pengajian. Gak apa-apa, wis sing penting kan budale kuwi. Aku diarani nanggap ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa to nanggap kesaenan timbangane nanggap sing ora genah. Ayo. Oh, apik kuwi. Ya wis. Heeh. Ayo nyanyi sik, nyanyi apa selawatan? Solawatan. Nggih, selawatan. Ayo engko tak kei hadiah sarung karo dhuwit konggone bupati. Nggih, alhamdulillah. Ayo ajudan, siapno. Ayo gendang selawatan. Jar. Takiru qalbi nakiyun zakiru lillah Al-Mustafa Safi sallallahu alaihi wa ahlakuhu wa sifatuhu subhana man sawwa wa quwwati wa habibi wa da'wadun najah ya Rasulullah ya Habiballah waktu alam. Salah sithik ra apa-apa. Lah nek sampeane seragaman putih-putih salah yo kebacut sampean. Nek kono kuwi wis kupinge krungune ngono kuwi kok. Wis lupa, soalnya rapal saiki lupa. Gak apa-apa Ton, gak apa-apa. Ya wis kei sarung, ayo. Lali Ton. Waktu blanana kayak kuwi delok kuwi sarunge kuwi sik Ton. Nggih. Kuwi sarung mangga yang batik Nusantara. Anjir. Itu isinya batik, dipakai cowok bisa, dipakai cewek bisa. Anjir, makanya Dan kagum ayah. itu Anza series. Oh, anjir. Itu makanya ada foto saya. Oh, anjir. Comel. Kagem ayah niku maksudnya suami apa bapak? Kagum suami. Namanya siapa suaminya? Bapak Suprayitno. Oh, Pak Suprayitno. Wau pamit mboten badhe budal Nggih, mriki. pamit, Pak. Pripun le pamit pripun? Ayah besok ngaji teng Tol Kayangan boleh ndak ngoten? Oh, terus? nggih enggak apa-apa. Kalih mae kok ngoten. Disangoni ora karo ayahe? Nggih. Ya wes Pak Bupati gak usah disangoni Pak Bupati. Wis untuk Lah kan sango kok. sanes kan disangoni kalih ayah kalih Pak Bupati. Sakniki Pak Bupati. Wes ayo sik kata-kata sik sarung mangga ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Jangan lupa check out di keranjang kuningku. Aku sponsore bakul sarung kowe. Ayo satu kali lagi, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza dipakai untuk ibadah nyaman sekali. Dipakai kemulan berdua juga bisa. Matur nuwun sangat Abah Anza. Mugi-mugi. Ajudan. Ndi ajudan? Ajudannya Pak Bupati mana? Kayak duit kayak 250. 250. Gak ngene gak selamat duitku. Ayo 250. Wis to totalan buri kok. Ayo kek matur suwun ning Pak Bupati. Matur
suwun sangat Pak Bupati, mugi-mugi paringi panjang umur, sehat selalu, paringi berkah barokah. Matur suwun sangat dumateng Abah Anja. Mugi-mugi paringi sehat walafiat, panjang yuswa. Amin. Tambah lancar rezekinipun, tambah kathah tanggapanipun. Malah tambah kata tanggapanipun. Aku iku utangku wis 3 tahun mengarep bukan tambah meneh. Tambahi 200 kuwi. Nanti anak buahku kae tambahi 200 kuwi, mesake kuwi aku. Nah wes, jan tenan. Nanti anak-anak tadi mana yang anak-anak? Nah di situ nggak apa-apa. Loh kok cah loro sing maju? Saya anak-anak saya, wes kuwi kae 200. Iki torok aku malehan. Ayo iki bisa iki. Bareng nah ayo. Berdiri nak. Ya kok berdiri siji kok karo. Ku mau sing tak celuk sing ndi mau ya. Oh ya sing sampean anu sampean sik situke lenggah. Lenggah riyen. Lenggah. Kamu berdiri. Ayo salam sing banter. Ayo salam sing banter. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum kuwi jenenge jawabi kuwi nak. Ayo diulang, ayo diulang. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ayo diulang, diulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa namanya? Rino. Namanya siapa? Rino Aditya. Rino Aditya. Agama? Islam. Islam. Sekolahnya di mana nak? SD Wonolilo dari Sawangan. Kelas berapa? 6. Kelas 6. Nanti Reno pengen mondok enggak? Pengen mondok enggak? Ya. Bener. Cita-citanya apa Reno? Mau jadi kentara. Pengen jadi kentara. Gak pengen jadi bupati? Gak pengen jadi bupati? Boten. Tentara mawon? Nggih. Tentara sama dokter pilih mana? Tentara. Nah, tugasnya tentara ku apa? Tembak. Nembak apa? Manusia. Kok manusia mbok tembak iki manusia sing piye kuwi sing ditembak kuwi? Sing ditembak sing piye? Sing piye? Yang jahat. Oh, yang jahat. Ya wes, wes. Reno. Apa? Kamu rumahnya Wonolelo sini? Sanden. Oh, Sanden, tapi desanya sini. Nggih. Desa Wonolelo. Kamu ke sini sama siapa? Ini berdua. Berarti kamu nggak sekolah? Sekolah. Udah pray. Udah pray? Loh kok udah pray? Ini hari apa kok pray? Desember. Oh, ini hari Desember. Maksudnya libur toh Reno, libur? Libur panjang. Oh, libur panjang. Berapa hari liburnya? 15 hari. Suwe liburnya. Wes selama liburan kamu ngapain aja di rumah? Di pantai. Wih, wong desamu ku lho desa wisata. Kamu di pantai selama liburan? Nggih. Pantai mana? Jungkok. Pantai Jungkok. Pantai apa? Pantai Jungkok. Pantai Kukok. Sama siapa kamu ke sana? Sama keluarga. Sama keluarga. Iki bapakmu ibumu ya toko kene? Boten di rumah. Oh, kamu sendiri, bapakmu ibumu di rumah. Nah, ya udah, kamu mau tampil apa kamu? Bisa azan nggak? Enggak. Masa azan nggak bisa? Hah? Enggak bisa. Kalau ngaji, baca Fatihah bisa? Ngajinya di mana kamu ngajinya, Nak? Iqra 2. Oh, ngajinya Iqra 2. Masa Fatihahnya belum hafal, Nak? Belum. Belum. Yang lain diem. Tapi sholat tuh kamu? Sholat. Sholat. Kalau lagi rukuk baca apa, Nak? Pas rukuk baca apa? Al-Fatihah. Rukuk kok baca Al-Fatihah toh, Nak? Subhana rabbiyal. Tadi. Subhana Allah. Nah, ini ya berarti titip saya untuk ustadz dan ustazahnya.
memberikan bimbingan pendidikan agama kepada putra-putri kita, nggih. Terus kamu sekarang mau tampil apa? Sholawatan bisa? Bisa. Ayo coba sholawat apa yang bisa kamu? Ayo, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adabana isholli Terus? Dain mata bima wagi mulkidani. Wes, itu ono siirane kok biasane. Apa siirane? Tombo ati tau apa itu siirannya? Apa? Enggak ada. Betul caket. Oh, mboten saged. Ya ndak apa-apa wong bisanya seperti itu kok. Yang penting ada kemauan, ya. Belajar terus ya, Nak ya. Nggih. Belajar terus. Kamu kenal Pak Bupati enggak? Kenal. Yang mana orangnya? Itu Namanya siapa? Pak Bupati. Ya. Bener. Yo, namanya Pak Bupati nggih. Nggih. Yes. Ayo, dongakno Pak Bupati didoakan. Pak Bupati selancarnya umur panjang, semoga masuk surga. Semoga husnul khotimah dan masuk surga. Mentok iki dongane Pak Bupati. Didongakno masuk surga tenan Pak Bupati. Mosok ngono kok gak ngasih duit. Ajudan, itu yang kamu ajak itu siapa yang kamu ajak itu? Adik kula. Adik kandung? Nggih. Kamu berapa adiknya? 2. Itu adikmu itu. Terus satunya lagi? Di rumah. Di rumah. Terus kenapa kok kamu ngajak adikmu? Jak ngaji. Dijak pengajian. Oh, dijak pengajian. Kok kamu ajak ke sini? Kan yang tak panggil cuman kamu. Kok kamu ngajak adiknya? Isin. Oh, isen. Kalau adikmu bisa ngaji enggak? Adzan, adikmu suruh adzan bisa enggak? Boten saged. Sagete napa, Nak? Nyanyi. Sagete napa? Nyanyi bisa enggak nyanyi? Oh, ora iso karo. Ya wis berarti satu aja yang dikasih, nanti biar dibagi sama berdua. Ayo dikasih duit itu sama ajudannya Pak Bupati itu loh, belakangmu itu loh. Nanti adiknya dikasih loh ya. Pak, misal. Makasih nggih, Pak. Ngono pinter nek dikeki ku matur suwun. Nanti adiknya dikasih ya. Kamu mau sarung ndak? Mau. Cap mangga sarungnya. Tahu nggak kamu sarung cap mangga? Tahu. Tahu dari mana? Dari TikTok FYP. Oh, dari TikTok FYP. Kene paring nih sarungnya. Ya Allah. Ngaji nak nggih? Ngaji biar nanti bisa sholat bener. Itu sarung. Ayo kata-kata sarung mangga. Cap mangga. Sarung mangga, cap mangga. Ayo, sarung mangga, ayo. Sarung mangga, cap mangga. Ya weh mesti, masa sarung mangga cap watu. Sarungnya dipakai, mangganya, ayo. Sarung cap mangga buat sholat seharian. Wes, pun. Ya wes. Salam, assalamualaikum, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.